Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam nama budaya, salam sejahtera kangge semuanya nggih. Wilujeng dalu ugi masyarakat dusun Sido Becik nggih. Desa Pulorejo. Nggih, lan wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa ugi perangkatipun, ugi Bapak Polsek juga Bapak Nanramil wilujeng dalu selamat bertugas. Kula kalian konco-konco badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari semoga Kang Mas diparingi berselintutan. Dikasih berselintutan untuk semuanya yo. Yang tahu lagu ini juga boleh ikut bergoyang.
suci tertanam dalam hati. Akan ku pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Jangan isi hatiku, aku tresno bersamamu. Budi Wijaya iki sayang aku. Jangan dibuatkan bolo. Saiki jujur saja kepadamu, kawin katakan yo Allah emang rasa anggap temenan kok keberatan. Kodong ekoro sadar hati janjiran neko setia takkan pernah sirna kasih suci tertanam dalam hati. Akan ku pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Janganlah isi hatiku, aku cinta kepadamu. Wow. Wow. No. Mas. Langsung tanpa kita panggil sudah kegeruduk Kena ibu-ibu. berselintutan langsung munggah. Kula seneng lek ngoten niku Mas. Ngono ta lho. Tanpa kula berteriak, "Monggo ibu-ibu." Sudah gerak, gak kesewen lagu ini pewenak ya. Monggo. Nggih. Satu persatu. Nggih Mas, niki langsung kemawon. Ibunya minta gerikis. Atur salame mangke mawon nggih. Dikit tasik pupuanas. Ayo Pak Tu. Nggih. Yuk. Yo monggo. Budi Wijaya seneng aku. Yuk.
Barang-barang Budini gila. Dan juga udah bertunalai. Ada juga trio irama. Ayo Bu. Dari manis kurang manis tambahi gula. Wes yo wes dong riko making Kari manis arang manis dong yo gula. Wes yo wes andi pikir Kari manis arang manis dong yo Kari manis arang manis dong yo wes yo wes andi pikir lagi. Lo Ibu El kenapa turun? Pripun Bapak? Pripun? Dereng mantun. Pripun iki? Pripun tasih nyuwun malih. Oh nggih. Nggih, lewung samboyan Om Jono. Lewung samboyan kok seneng sih. Ibu-ibu kok jaluk samboyo. Niki bebek-bebek. Bebek. Iya, ada bebek-bebeknya satu. Heeh. Iya, bebek. Nggih yang diminta tumbangi lewung versi Lewang. Samboyo. Yaitu lagu Cina nggih. Lewang. Lah nggih lewang. Yuk, monggo. Semoga lewang lagunya lewang.
iso ngelongke atiku. Terima kasih. Suwe kanggo ngenteni lemonnya kita nangko jampi. Kaya ati sawiji senadyan apa tak lakoni. Wow, semangat sekali ibu-ibu. Terima kasih mami-mami. Antusias banget nggih Om Jono. Nyata niki seneng kula. Seneng seragame nggih, seneng kula apik. Miyayeni banget. Nggih. Nggih elegan banget. Aku ruame Mas. Pripun? Iki enak. Aku kok rumangsa koyo leak ini di tengah. Nah, Aman. Oke. Nggih, sampun dari ibu-ibu PKK. Sih. Barangkali dari Bapak perangkat dusun. Kita kasih kesempatan, pripun? Wah, sudah itu. Sampun. Perjalanan ke sini kayaknya. Nggih, Dari Bapak. Perangkat dusun atau Bapak Kepala Desa. Oke, sambil menunggu matur sembah nuwun dumateng seluruh penggemar yang sudah hadir no nggih. Nggih, alhamdulillah hadir. Untuk yang request lagu mangke mawon kula baca. Untuk hari ini penontonnya full banget Om Jono. Full banget.
THC Audio kerja bareng dulure dhewe audio sebelah kanan. Oh nggih, dulure dhewe audio. Pak Sutikno Kades dari Ngesian Motor Sebanduan Pak sudah hadir. Piye gepeng dikekno. Pak Sutikno, terima Pak kasih. Sutikno, terima kasih atas gepengnya. Gepeng. Oh, saya tahu yang gepeng-gepeng itu. Si rahasia. Iya, gepeng itu enak itu. Rengginang maksud saya. Nggih, rengginang. Lah nggih gepeng kan kerupuk kan gepeng Om Jono. Terus no. Monggo. Pripun panjenenganipun Bapak Kepala Desa? Bapak Kepala Desa di Bapak Sampun. Panitia. Oh medal, oh medal. Oh, ya Allah, Pak. Ini mau support Mas. Yuk Mas. Cek rada atau titik mbek ini. Yo. Budi Wijaya iki. Iki Oke, monggo Bapak. Niku. nggih apa? Walang kekek. Walang kekek Gending Jawa. Ya, langganannya walang kekek Om Jono. Saya tahu Bapak Lurah ini. Saya sudah hafal Bapak Lurah ini. Lho nek mboten endel mboten payu. Nuruti Pak Lurah Mbrayu riyen. Monggo. Yuk. WK walang kekek. Walang kekek sing mabur ora sida tipe mancing sedulur. Walang kekek mencelok nang tembok mabur maneh mencelok nang bari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga sedangan mati edan kali kula kali ora jabrang kana wate kan kemati kula kemati yen tak timbang padha apese tak rewangi duduk semar nyambere ramelok ngopi sare wangi tata nomor sare penake ramelok duwe tak suwiri dadi selawe cukup papat kari selikur tak pikiri ramelok duwe ora liwat mancing sedulur walang kekek walange kacung dawa sotrange kula jenenge karo wong kakung nek ditinggal lunga ora rajawane walang kekek walange kacung karo sedange yen benar Jawa aja mengindo oleh ana nanti kedunu nggih
Ini oleh keke sampun diberi pinangkani. Panjenengan Bapak Kepala Desa Berayu. Monggo lanjut. Nama Pak. Z apa? Lagu apa Bapak? Manut. Bojo loro sama niku siji gak ngentekno kok kate bojo loro. Entek ae. Cuma lagu doang. Bu, aku jadi celadu ya. Bojo loro Om Jana. Sambil nunggu iku ndelok nggih tak baca dulu. Dulu mawon minta waktunya. Request lagu dari Mbak Eva yang diminta Cinta dari Seberang. Sebenarnya sudah hadir Mbak Eva. Juga dari Mbak Vilda yang diminta requestnya Deno. Deno, Mama Vida. Nah ini dari Bapak Polo Ibul Sabu Nanggap Dewi tanggal 20 bulan 9 2026 Balung Ganggang Randulor Peterongan. Lagunya yang diminta lah niki PR. Insya Allah mbiyen mawon nggih. Nggih, napa niku? Dukun Asmara. Nggih, ditunggu. JPR nggih. Insya Allah besok lusa besok libur satu hari. Meeting cek latihan rumiyin. Karena ini lagu udah lama gitu loh. Nggih, kula tak kulaan rumiyin. Suara ditunggu. Nanti saya simpan kok, enggak saya buka ini. Monggo, Dewo yuk. Bojo loro Sumat. Bojo loro. Jenengan bojo temen loro, Pak. Ngatasi loro. Oh iya, sate untuk selamanya. Sing bojone anyar. Bapak Ayo Pak Nur. siramu rapi turu. Ando matren noman, uga ando waktu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Anggo rasa iki rasakno dhewe. Sing tau kedawenmu maherono adalina balik kene. Aduh enake. Sedino mas. Iya sih. Kanggo tuku. Kanggo sapa ya? Sedino kanggo mami. Aduh. Masa sih? Iya. Sok. TAJ Audio. Anteno. Apa nih? Lampu di disco. Aku ke rumah pikir bojo loro. Sakno. Bojo sing ana. Sing tuwonjor wengake tingkah. Ayo. Siramu harapi turu.
Yang keras. Kurang keras, Pak. Oh. Bapak Lurah mintanya cucak rawa. Yamene lho, Pak. Senengane cucak rawa wong iki. Manuk isik ngilang sian, Pak. Oke. Mintanya keong racun. Gak sido manuk-manukan durung wayahe enak coba-coba. Enak dadi keong-keongan ya, Mbak. Enak dadi keong-keongan ae. Iya. Nggih, Pak Lurah nggih. Siap. Ora Baik. sida manuk dadi keong. Dadi keong. Heeh, Bapak cek gremet. Enak sih gremet-gremet. Nggih mangga, Mas. Keong maksudnya. Goyang kembali sama-sama pasukan goyangnya mana? Suaranya. Hai, hai, hai. DJ Alurio, Budi Wijaya. Tangannya di atas, goyangan badan, sama teriak lontrong, lontrong. Keong racun, baru kena jati tidur. Kau bukan sopan santun, kau akan menyiapkan. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek ke diriku. Hei, kau takut sekali, basa-basi kau ajak happy. Kau tak tahu malu, dan basa-basi kau ajak happy. Lihat badai semua dikira mau jorok. Mentang-mentang Tuhan aku dianggap capai. Dasar koboi kucai ngecek-cekin dan santai. Sorry, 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 ku bukan cewek murahan. Sorry, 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 bang, ku bukan cewek murahan. Racun, oh akan yang mengganggu. Lo kandhane ya. Keong racun sampun. Nggih,
Put kasih malih. Mbak Meni. Napa manor? Ping pisan gak kaya ping pira Mbak Meni? Gak kaya ping 13. Krasa penak lo njaluk nambah terus lho Mas Jono. Nah, Gak apa-apa. Kandhane kok. Ini panitia masalah ini. Oke. Jadi yang request dari belakang yo sabar. Bu. Sabar. nggih. Sabar nggih. Nek mboten saged dilayani ten campur sari saged serba-serbi. Sidone napa Mas? Mas, Gino. mantun sing gremet kayong racun saiki diganti kawin kontrak. Njaluk dikontrak. Duit. Lho kandhane kok ya. Nggih, monggo. Ajer. Barangkali bapaknya wonten ingkang duit, pengen nembang, agak ya pengen nyanyi, ngono ngono dirasani. Wonten ingkang duit? Nggih. Bapaknya mau? Oke, siap. Siap. Yuk, Nggih, ini mau yuk. kawin kontrak. Dikontrak-kontrak, Mas. Terima kasih. Ayo Bu, munggah Bu. Barang-barang berdiri. Saya ada THT Audio dan juga Julu Radio. Cinta,
Tak fokus cah iki. Nggih saking enake niku wau nggih. Mosok niku gara-gara kepeng. Loh, tropok. Iki kakak cak guyon cah iki. Oke, durasi waktu tinggal satu lagu. Di sini ada Cinta dari Seberang juga Deno. Kalau enggak dilayani mungkin dan Bedayan. Bocoran dari Trans Jatim nek gak dilayani nanggap dewi bolo bagus. Percaya. Ya iya tah. Nggih lagune manut Bapak, engko ndak tayub. Tinggal satu lagu, Mbak, nggih. Napa niki? Manut seperti rawe. Tinggal satu lagu, Bapak. Duh, Napa nak? bojo loro lagi. Oh, kok sampun. Kok orang sini sukanya bojo dua sih? Nuwun. Yuk, manut mawon Bapak iki tinggal terakhir. Satu Mama Firdan iki nggih penggemar setia ning. Nggih. Ayo. Oke, yuk dikasih Deno. Oke, bolo. Nggih, nanti bisa ketemu malih dan acara budaya serba-serbi. Maka yuk dulu. Sayangku sing ayu dhewe kurang napa bakal tak upayake ibarate saisi bumi kowe sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disedih ora bakal tot ora bakal muntir lumaku jemput dengan kayangan rungu suaraku ayo ora bakal cukup lautan masih mugi indah ayumu kaya bidadari mungkin iso antek ewudan lagu nyeritake gadene rasa sayangku sing tenan aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disedih ora bakal luntur ora bakal muntir. Terima kasih. Terima kasih ya. Deno. Budi Wijaya. Trans Jatim.
Terima kasih. Tembang terakhir Deno, request dari Mama Firda. Untuk cinta dari seberang mangke di acara budaya serba-serbi. Gini. Nggih Mas Yono. Jurnal suka lawan waspodo waktu ini terbatas kita bagi-bagi nggih. Dikarenakan lawake niku mangke nggih butuh napa nggih waktu juga ngoten lho nggih. Yuk monggo